Bismillahirrahmanirrahim. Wasani wal isrun utawi kan nomor loro wal isrun lan rolikur. Man iku utawi sapa wong aroda ngersakno ngarepno sepoman ayat kuna arepento ono sepoman iku salamat selamat minan nasi saking menungso tegese ai min sururihi saking eleke menungso wong sing kepengin selamat saka menungso balayur iku mongko aja nyebut bala yang guru mengkaji nyebut sopo ahad sopo bala yang guru mengkaji nyebut sopo ahad yang suci minhum sakinas illa khairin kejobo kelawan kaki walaya tabirlah supaya mengambil ibrah pelajaran fiha yang dalam manusia fi nafsi yang dalam awak diri ini nas fi nafsi yang dalam awak diri ini man min ay syaitin nubu ibrah min ay syaitin sakin kundine suci-wici kulikot itu digawe sopo nas baya mengutawi nas itu makhluk kodun itu makhluk min nutfatin sakin bayuman kodiratin kan jiji wan ma dalam krono opo kulikot bin gawe soko nas baya makhluk kodun si makhluk lito atillah krono ta'at maring Gusti Allah waruya anna sallallahu alaihi wasallam kol iyaka iyaka ati adio soko siro pedio soko siro wana rukuk minlan gendine wukuk lah tuklik wajah sampe ngobo kain siro opo opo nang kain siro in asro wa in asro senajan preset soko menungso kula yang mengintik tiap-tiap dino sab'a marratin ing kudro terambil Fa'iyya minau mustune mustune kekuasaan Allah biadillah iku dalam tangan Allah ida sa'at niko ngarepno sapa Allah Aidun Isa warabian kau apa jenenge iku mlebu sapa Allah ngapa kok sapa Allah nah sama kau bahkan ngapa kok sapa Allah buhe dipun ngendikano wonten ing makalah 20 Veronica inggih menika sapa wonge sing pengin selang sangka manungsa fala yadhkur ahadan illa bi khair mula jenengan aja sampe nyebut manungsa kejaba kelawan ke sampai kudu nyebut wong kejaba apik ora kena kemungkinan maknane nek sampeyan pengin celaka sapa manungsa ingin suruhi saking eleke manungsa nyebut sing elek sing elek saiki elek sapa wong iku iso ana kanane langsung sampai misalnya wong dicotos itu berarti lah langsung ketok sampai rasanya wong terus ketemu wongnya gilai wong itu langsung sampai nanti sampai nganggep nek gak dielek wong secara langsung kok gak untuk elek sampai menung ojo manggep nek sampai lakonnya elek ambil wong gak dibalas langsung secara dohir ojo sama nganggep ini orang dibalas Allah secara orang ke orang ngetikannya pribahasa Jawa
nak apa ini nandur apa apa ngene ngundhuh wae pati ngundhuh wae pati iki kemahane ora kudu secara fisik sama di atas wae ora iso go iso go sing urusan dino rezekimu rada apa tolakut sini ku kontrol ngado macam iku secara dunia isoko sampean iku asale sholate sregep roti pe sregep ngajine sregep gara-gara elek-elek wong sampean kendo ing dalem ngajine la iku plek karo apa sing dingin karo kanjeng Nabi iyyaka wa narol muharram. Kowe kudu ati-ati karo genine wong mukmin. Manane genine kuwi apa? Geni mesti ngobo, rusak. Berarti wong mukmin kuwi duwe geni. Iso muring-muring secara zahir iso, secara batin dua-duanya iso dadek no sampan lorok dua-duanya iso dadek no sampean celoko nanggit jadi nomor sekolah itu di uang yang kepengen selamat songko elek uang uang mau ojo kondo uang ojo ngerasani uang kejobo perkoro sing ampe senajan mendirikan kali Nabi ini senajan wong nong ngarepmu sedino lakoni salah ping itu ono wong salah ping itu sedino kita mau ngarepmu makanya diri sedino sabar marot ping itu lakoni salah ngono iku ora kena mung elek mergo nek ora padha karo sampean murukno genine wong mukmin kapan muruk sampean kok apa iya ka wana rol mukmin kowe kudu ati-ati karo wong mukmin kowe kudu ati-ati karo genine wong mukmin wong mukmin kuwi geni iman senajan wonge mak kenapa koyo ngono? Kenapa koyo ngono? Wong wis ketok metu elek kok gak ono dielek. Yo ora ngono. Senajan sampean sedina dielek-elek bojomu ping 7. Senajan awakmu sedina dielek-elek tanggamu ping 7. Awakmu ora ngono bales elek. Nggih, iku perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi ketika ini kita ini tak ceritanya kita Gusti Allah min rahmatillah annahu kasara sholihin fi kulli zaman li anna wujudahum yadfa'ul bala wa tusribur rahmah au mahadama saking rahmati Allah sendiri, saking rahmati Allah sendiri. Gusti Allah itu gawe kasal solehin. Gusti Allah itu ngakeh-ngakeh wong soleh nonggone zaman. Gusti Allah ngakeh-ngakeh wong soleh nonggone zaman tersebut. Sing tujuannya apa dia ngakeh tujuannya ya ba'ul bala tujuannya Allah gawe wong Islam wong soleh sing akeh iku tujuane apa nek ana bala saka Gusti Allah iso ditolong dadi anake wong kene gak mau bala iku iso uga Gusti Allah panji maringi daerah kene wong-wong soleh sing pirang-pirang siji
Jadi Gusti Allah segala. Gusti Allah gak mau soleh-soleh itu. Tujuannya apa? Nek ono balak ben ditolak. Nomor loro tujuannya iso apa jenenge njabut rezeki utawa ngedhukno rezeki ngeduk rahmat saka Gusti Allah. Jadi awakmu aja ngrasa, awakmu aja ngrasa kowe donga terus mandi. Iku saka dongamu dhek, kok kowe garangan nganti donga mandi. Heh. Kowe ngrasa garangi awakmu ngrasa mandi dongamu kondi. Iso kok awak dhewe entuk apa sing awak dhewe jalu. Iku mergo anane wali-waline Gusti Allah, wong-wong soleh sing isih diutus Allah manggon ning daerah sing. Saiki tak jelas, wali iku ana kalane. Nek sing ketok maklum, wali utawa wong-wong soleh sing dipilih Allah iku ana kalane. Dene gak roh nek soleh. Wong liya yo gak roh nek dene wali. Dadi gak roh nek sing bahaya iki, sing berbahaya iki sing nomor 3. Dadi wali ku ana kalane ora dene gak roh nek wali, menungso kabeh yo gak roh nek dene wali. Saiki umpama sampai ketemu kancamu sing muanggep biasa orang wa orang wali semanggep kancamu surawani manggep bae ngono nek gak ora kancamu dhewe yo gak ora nek dhewe wa wali terus mo elek-elek terus mo rasa ni mo lara ni dijanji nang Rasul Sulaiman. Sopo eseng ngelarakno wali itu wong mau berarti wis nabuh gendrak perang karo wali. Wis sampe ngelarakno wali tuwa berarti sampe nantak pangeran adu joto joto sang anggil kowe berarti nantak pangeran tidak joto sang iku nek sampe ngelarakno wali itu Gusti Gusti Allah. Lah, awak dhewe sawise ngomong kene saiki iku mergo isih ana bae wong-wong saleh sing ditandur karo Gusti Allah. Mula tekene kita iki sedulur kita, no serano, wong iku nek pengen selamat saka elek-elek wong, saka akibat awakmu elek-elek wong. Berarti sampean aja crita wong kejaba perkara sing apik senajan sampean dilarang. Elinge. Senajan sampean dilarang, tak bari nek senajan sampean dilarang, iso kok mau wali ne Gusti Allah. Jadi kaya awak dhewe kok gak sampe kusnudon karo wong awak dhewe kok gak sampe kusnudon karo wong Islam berarti awak dhewe mok keapian mok rizki mok rahmat saka pangeran. Na'udzubillah min kowe kok mau kusnudon karo wong, kowe kok mau kusnudon karo wong, maknane sampe iku moh keabdiane Allah, medhun kowe sampe. Sampe kok mau kusnudon karo wong mukmin, padha karo sampe ngocak ngajir dhewe bondo. Kowe ngocak ngajir pangkatmu, ngocak ngajir derajatmu dhewe ing dalem ngersane Gusti cinta mergo sing terakhir wong. Mergo tengene
kita mungkin di penentikan sepiro khusnudon munonggone wali, sepiro khusnudon munonggone wong Islam, sepiro gedemu khusnudon munonggone wong mukmin, sepiro alamtuk gedene rahmat sangka Gusti Allah. Jadi saya gede khusnudonmu, saya gede pitungane Gusti Allah. Sampeyan mesti wis crito kata ana wong ngalih, ana wong sugih, ana wong pangkate dhuwur cedhok gara-gara sitok. Dene suudzon karo wong mukmin liya. Monggo-monggo sisa. Sampeyan tau krungu ana crita kabur-kabur amplop wong geblok tau krungu ta? Ana kan ya. Goro-goro amplop ana pejabat ceblok. Lah kok ino temen kok iso? Manungsa sing gagah duwe mobil, duwe macem-macem ceblok pangkate goro-goro amplop. Remeh temen awakmu iki. Amplop kalah ya. Gara-gara tipis menawa. Gara-gara nyebut amplop salah ngomong mergo elek-elek wali ini Gusti Allah. Sak nang gak suwe. Awakmu nek kondo aku biasa elek wali biasa-biasa wae. Oh tidak sekarang pasti akan dihisab karo Gusti Allah. Orang kok saiki yo mbok karep Gusti iki lak mung crito sampean ben isa ati-ati. Jadi khusnudzon nggone mukmin, khusnudzon nggone wong saleh iku minangka duwitmu kanggo tuku apa sing arep. Saya akeh duwite, saya akeh apa sing iso metuku. Duwe mu akeh iso tuku Alphard, iso tuku gedhe macam-macam. Saya akeh khusnudzon nggone wong mukmin liyane, saya akeh aku bakal iso tuku apa sing mau karep. Tapi saya akeh awakmu suudzon berprasangka jelek karo wong liya, berarti sampe padha karo ngurukno genine wong es. Aku jangan elek ae kok ngene kepengin teblok kepengin kok apa mergo iyyaka wa narul mu'min. Senajan wong mukmin mau sedina salah begitu iku wae gak kena malah mergo menapa nek nalika Gusti Allah ngersakno saat itu juga Gusti Allah ngersakno ape dadekno iku mang ape dibalik lebih mudah daripada membalikkan telapak tangan. Inna dzalika 'alallahi yasir. Gusti Allah sanggup kecil Gusti Allah. Kowe dina iki detik iki duwale karo Allah ati kafir yo iso. Dina iki detik iki Gusti Allah malik bajingan, malik garangan dadi kiai. Gusti Allah banget mampune. Inna dzalika 'alallahi mereka sholat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Urip mati ku awakmu sing duwe sing mulak malih ku awakmu sapa Gusti. Lha kok nek gak sanggup malih imanmu yo macam-macam kudu ati saiki kan ngrasa sapa diwale karo Allah iso dadi pengikut setan. Semono sing ngrasa ngrasa awake wis elek iso ae diwali Allah dadi ahli taat, ahli nyembah marang Gusti Allah. Amin. Intine wong gak kena elek-elek karo wong liya nek pengen urip wis slamet gedhe wa dunya ilal akhirah.